Terima kasih banyak pokoknya. Hari-hari ini Bu Sasa ya ngene iki, iki nang kene mae. Ya moga-moga pemirsa dimanapun berada pikirannya positif ya, Mak. Aku sampai trauma, Mak, meh ngevlog merene trauma soalnya. Salam buat Halo pemirsa, selamat siang menjelang sore. Iki aku nang Jawa nang ngomai maknya official pemirsa. Diundang Bunda Lisa. Ya mbuh acara apa? Bu Salsa durung ngerti, sing penting diundang wingi pas Bu Salsa ngeterno. Iku ya saka pring nonang kanggo maknya official iku maknya kondo nek Bu Salsa diundang Bunda Lisa. Oke, iki lanjut teng gene maknya official ya pemirsa. Pokoke hari-hari Bu Sasa yo ngene iki, moga-moga kanca-kanca dimanapun berada berpikiran positif yo. Bukan karena pansos pokoke wis hari-hari Bu Sasa yo sing ngene iki. Oke. Lanjut sampai tekan Jawa pemirsa. Dadah. Halo pemirsa, iki aku wis duduk ning jero salin nek mau ning ngarep wis disambut Bunda Lisa. Terima kasih diundang. Oke, sama-sama. Gitu. Hanya makan lontong, larisi kancane, larisi maknya. Iki Bu Sasa tangi turu ya wajahe wis ngene iki biasa ya, pemirsa sing wis ngerti hari-hari ini Bu Sasa ngerti nek Bu Sasa wis nawan turu. Ya kan terima kasih iki Bu Sasa urung mam pemirsa, dadi urung anu. Iki Bunda Lisa ya wis sore. Poteng lho, mendung tadi ini wis meh izin pulang tapi ya jagong-jagongan. Pokoknya matur nuwun ka acara sama-sama. Bu tangga sekolah. Seribu sekolah libur ya. Tangga sekolah. Iya iya iya. Itu nambahin 1000 subscribe saya. Saya ngundang teman-teman YouTuber cepu, ngundang teman YouTuber cepu nglarisi. Koncone dodol ono. Bu Salsa diundang, pokoknya Bu Salsa selalu bersyukur dapat rezeki dari mana-mana, tak syukuri. Makan dulu, dipersilakan makan lontong masakane maknya official. Iki mae sibuk. Mae sibuk iki lho totalan anu duit pring. Mengundung pawetan pemirsa. Aku garang. Walau kalau angin pemirsa yang ngarepe ngene mak. Mendung pemirsa cuaca nih. Ya wis cek hari-hari ini Bu Salsa ya. Kingko mam lontong ning jero. Oke. Mak sik meh rapat ambil Bunda Lisa. Kami bayar. Benerlah pemirsa hari ini lontongku. Pemirsa iki Bunda Lisa pamit yo. Soale wis sore omahe rada adoh. Wis rene ket mau nek Bu Salsa renene tara telat pemirsa. Biasa telat. Ketan yo. Terus maju. Pak. Iki Bunda Lisa mantu pemirsa. Bu, matur nuwun nggih Bunda Lisa. Ya atas atas. Nggih. Atas atas lho nggih nyopir nyopir dhewe pemirsa. Ijin disangoni maknya ya. Iya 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 wis aku matur nuwun disangoni lontong. Lah. Makasih ya, Mas. Eh, matur nuwun. Assalamualaikum, Mang. Nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut terus ya. Nggih, amin. Wah, oh, mbak iki pamer dhuwit nganu iki bar mbok nganu borong prenge mak nggih, Mak. Prenge wong aku ora duwe. Oh, prenge wong kalau pemirsa pring sing ning pinggir-pinggir kamu diangkut truk ngene mak. Wes kita lanjut ning jero mam lontong. Sing duwe acara wis mulih pemirsa wis gak masalah tara Bu Salsa tekane telat nggih, Mak nggih. Pokoke sing penting malah mangan. Nggih. Ya iki mak. Iki lama angge piringe salsa bar mam. Lah piringe cek ta mangan ah. Mpun iki lho piringe salsa mawon iki mang cek salsa wis mam dhisik pemirsa. Heeh. Gak apa-apa mbok iki santai. Nganggo sisone anak wedok ada ya. Oke, Pak. Nyepakno sik. Piring sa. Lah iki Bu lagi imbo. Lagi imbo. Kan nyuwun opo iki sane ngene nganu mai. Kon gawe energen. Yo cacangel. Karena tak kena santai. Gaweke mae terima kasih biasa. Terima kasih Mbak. Yo tak gawekno aja dadi kok. Yo. Gawekno ada. Iya. Wes iki maem ya saya. Tenang ana tomat lawa.
sayure keluweh pemirsa rene ndak. Sayure keluweh ya seperti biasa paling kanca-kanca ndek mau ya makne iki ya pemirsa Bu Sasa karek kerinan. Wes iki Bu Sasa tak mek lawuhan kerupuk. Lawuhan kerupuk iki soalnya kerinan gak men lawuh. Gak apa-apa. Wes biasa ya. Kene. Ya. Wes tak mam kene. Wes Bu tak mencicipi sih ya pemirsa. Iya. Niki mek krupuk mbon. Iya ta mek. Bismillahirrahmanirrahim. Mencicipi sedekno sapa pemirsa ben iso sadar. Bismillahirrahmanirrahim. Mak melontong. Jaminane yo nek ngene anti Mbah Paryem jenate. Mindek Mbah Paryem almarhum. Mindek pemirsa. Iya, Pak. Masakne mak nyak. Asane jenenge Mak Suci pemirsa. Tapi terkenali mak. Wis nane wong sepirao mrene lho. Ngojo ning jaba le angin. Mane rambutan. Rambutan bahaya. Anak lombok air. Rajangan nek lombok utuh bereng pemirsa. Yo, ijek anget jamane kerupuk sak iki lho lawas. Mpun iki niki. Mpun di mana? Mpun jaminane mindik aja goyang-goyang ta. Tak bekno kan mekir lho kowe. Iya. Jae ketut ke kremus. Pemirsa. Lomboke godhok tak coplose pemirsa. Mesti pedes. Ini lomboke. Mbon dados ah, ya wis dadi saner kene. Ambek adike marani nah ya wis wis budhe pinter kon ngapa cepet yo cepet, tare wong ra iso kok dipaksa. Nggih, saner kene dadi. Nunggu adem ya pemirsa yo. Nunggu adem sik ya. Awakmu lemu. Yo alah lawamu tenan ah super. Duwe sasa lawamu ne ra umum. Maem barang rambi sampe ra sedeng. Kacung. Iku nambi dhisik-dhisik kaos sing ciri-ciri itu nek parake nek gak ndo doban ae. Kacung. Ya pemirsa ya kita aman. Wis ngerti makme. Jangane pedes kaya. Nyeplos mak walah, kemeringet. Kemang kelan apa, Bu? Kelan apa, Bu? Aku gak ngerti kabeh dino. Abang kabeh dino. Nganu. Wedaan, kadang nganggo wedake ibuke. Dadi nganu koyo hetel. Wis tak pengen padha. Tak ngerti jangan ini karena jangan top. Ini kan nonton kayak dilanjut singkat cerita wis bar makam pemirsa. Oh, Dek Salsa makam dhewe. Mam energen. Seneng bar mam lontong mam engan. Terus ngono energen, gak kuarken, Dok. Gak. Enak. Enak. Seger pemirsa, ya iki acarane iki mang ya pemirsa ning omae maknya ofisial acarane Bu Lisa 1000 subscribe borong neng gini maknya ofisial guys. Bu Salsa terima kasih selalu diundang mbek kanca-kanca pemirsa ya. Wis ngene iki ya Dek. Bu Salsa malah miter ana pemirsa. Ngisi sire. Ayo Dek nang tintekno nang mantok. Ya wis pemirsa ya wis ngene iki hari-hari ini kimang diundang semoga-moga Bunda Lisa rezekine selalu lancar, dilancarkan segala urusannya. Pokoknya tak syukuri ae Bu Salsa untuk rezeki dari konco-konco, saking amanah-amanah, bundanya Fania, Mbak Ina yang ada di Hong Kong, bundanya Fania dari Bogor. Pokoknya terima kasih banyak Bunda Jamila yang ada di Amerika ya. Aku kok lali. Pokoknya terima kasih banyak semuanya, mudah-mudahan dilancarkan segala urusannya. Iki mae lagi neng guri neng pawon ya pemirsa. Yes, kita sasa lagi maam. Oke. Oke.
Wes ya pemirsa engko ngenteni maknya official ijek ning kene. Mas Roni. Mas Roni. Halo pemirsa, wes ki mau jagong-jagong wes mam. Wes nganu ki malah di lho diadahno. Apa jenenge, Dik? Ambek digawani opo iki? Dangan. Rondange ra aman. Rondange mangan kene tok. Heh, Dik mau nganu kok tukokno lontong kene Mbah Tri. Yes, pemirsa kayak hari-hari ini Bu Sasa ngene iki wis biasa dolan ngene. Mae ya. Maknya official, nama asline. Nama asline Mak Suci ya pemirsa. Kayak Sasa ngene. Mae dodol dicelok maknya, dadine ya kawit dodol celok maknya. Nama channel-e maknya official. Kayak Sasa ning kono. Ndak ayo nang mantok. Tempatnya pu ini ya pemirsa ya. Mas Aris saya ning kono pemirsa. Padang kae dhuwur ya padang. Wis padang kabeh ditebangi mau. Tani kale aku. Ya siapa pemirsa video ini Bu Sasa cukup sampai semenis. Terima kasih banyak pokoknya. Hari-hari ini Bu Sasa ya sing ngene iki iki nang gene mae. Ya moga-moga pemirsa dimanapun berada pikirannya positif ya mak. Aku sampai trauma mak meh ngevlog merene trauma salam soalnya. Salam pada Bu Sopo Fania yang ada di Bogor ya Ibu Fania, terima kasih. Terima kasih. Semoga panjang umur banyak rezeki ora enek sing kala apa-apa ning Bogor. Insyaallah 3 bulan mendatang mak apa ning Bogor. Insyaallah ya nek bar panen aku apa lancar ning Bogor. Nggih, okay. Guys selalu berdoa sehat. Ya aku tak jak guria ya. Ayo siap pemirsa ya. Video ini cukup semene, Jolali dibantu subscribe, like dan komen ya pemirsa nih channel Salsa Family. Jolali ditutulah bang-bang. Vlog sederhana yang penuh cita-cita. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.